Pak Niku Sardi, Bunda Pak ini asik. Bang Erwin, Pak Makmun. Bunggal Mania. Sopo sing ora ketanan meripate blalak-blalak awe-awe kekukah rasa atiku yen hanya wang esem lan guyumu dulurku wedok iki. Garwane Mas Min. Oh ngoten. Nggih. Oh ibune sampun. Nggih. Ayo iku karo Pak Titik. Oh Jessica. Ya. Apa? Ora duwe garwa. Masukin ya, Pak. Yuk. Hata rewangi pati kene.
Dayayu. Apa sing ora kedadan mripate udang kuning, Pak Po. Siap. Ampun lali, Pak Po. Sing ngerasake Pak Po, maksud saya. Lampune disco. Ya, masukin terus udang kuning. Masukin ya, Pak. Hatang rewangi pati. Oh,
Oh,
Semarang lintingmu ono kandang terus niki Mami Nanda matur sembah nuwun kawih bapi ngersake ikan dalam kolam mas lajebuk satu lagi Yeah.
Moro Tresno Sukowati Makaryo Senarengan kalian Alkalin Audit Kondang Ugi Cerah Foto Video Tuting Google Cakil Seragen Channel. Sembah nuwun kadang-kadang campur sari Moro Tresno sampun kemarang katur. Moro Tresno bergoyang
sinarengan alkalin audio sergundang ugi ugel cakil seragin channel dan juga tunda terakutu video syuting tan kantor mbak Aisy segendalu ugi medini cokek uslu-uslu sampai bawah. Terima kasih.